Jadi setan itu jangan kurang ajar tenan. Jadi barang sing wis kliwat itu udah makanya disebut alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Maka ada ulama yang sampai cara ngendikan gini. Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. Qul a'udzu birabbil falak hanya dengan sifat satu, birabbil falak. Langsung min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad. Jadi untuk melawan santet Allah itu hanya menceritakan satu sifat kedikjayaannya yaitu birabbil falak. Tapi ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita tiga sifatnya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Jadi sampai Allah menceritakan tiga kekuatan sifatnya untuk melawan waswas. Itu betapa seriusnya waswas. Sampai Allah untuk melawan itu menceritakan tiga sifatnya. Karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? Alladzi waswisu fi sudurin nas. Di kaya aku ini misalnya ngaji mbek Ruhin Mustafa mbek kabeh. Tarik wangi ngaji ngene perlakuane ngene-ngene wae iku setan kan. Mulane kita senengi terus Mustafa Bar. Senajan tahu yo ngerti arah prospek. Yo rasa nganti sok beno yo ora prospek. Kok saiki nganti sok beno ora. Lha malah bayanganku nganti ning akhirat yo ngel-ngel aku, yakin. Wong aku bayangno rai-rai ngene iki, nganti ning akhirat tuh yo. Cara aku mlebu swarga langsung mbek pangeran disalah yo hak mentalamu lho. Terus prospeknya ning ndi jajal ngancanan. Tapi piye-piye perintahnya pangeran. Iki umatnya Rasulullah, umatnya Kanjeng Nabi. Perintahnya pangeran rumat hak umatnya Nabi. Aku gak oleh. Gutun ngurmat umatnya Kanjeng Nabi Muhammad jebule gak pros. Wah itu kayak apa tersinggungnya Kanjeng Nabi. Mana kula wis happy, mulang ning ndi kula happy. Kula mulang mling goblok setengah goblok sampai setengah kiai, setengah wong bingung wis tak ulangi kabeh. Piye-piye statusnya umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau pernah di satu forum mulang wong alim tok ya tahu. Ya menawa mbek ngetes barang macam-macam ngene ate ya ora roh. Ya iya toh misalnya alumni pondok kan wong alim kabeh sudah dadi kiai. Mbah Mun saking senenge kula sering kan mulang teng alumni, Mbah Mun teng dalem tak takon cadel. Ini Mbah Mun apa? Delok Gus teng video. Aku ya wah repot deh. Aku ya pede wae. Mergo aku ngene pikiran, aku ora pede tambah keliru tambah repot. Santai. Tapi khawatir saya nanti gitu. Kowe diridu setan, mbok rewangi ngono. Cayatemu cilike mbok rumat. Saiki sugih ya lali kowe. Iku riduane kose. Mestinya mbok jawab, itu kenangan terbaik saya tahu derekno perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon rumat cah yatim. Lah arep-arep dibales jasa iku keinginane setan. Jadi rumat cah yatim ki nuruti perintah Rasulullah, tomak iku perintah setan. Berarti setan harus kamu lawan. Iku min syarril waswasil khannas. Jadi ya sudah. Malah cara aku beneran, cara aku dadi wali. Menawa ya wali menawa. Pokoke cara aku nganggo pikiran wali lah ben berapati dihasuti wong. Cara aku nganggo pikirane wali, ngrumat Mustofa Ruhin dadi sugih lali aku malah seneng. Ben ganjaranku utuh. Nak diwales dadak kalong. Nggih mboten cara aku nganggo pikirane wali. Senajan to ora mungkin Mustofa bales aku ya ora mungkin. Umpama ya. Ujug-ujug Mustofa sugih di Ferrari. Oh. Ya mohal mestinya, tapi iki umpama. Terus mending ngene, wah Gus, kula mau goblok jenengan pinter melarat jenengan sugih numpun Ferrari iki pek. Mosok wong jegoten numpak Ferrari misalnya. Kan bid'ah. Mustofa maksudnya sing tak gojok Mustofa. Ora wong jegoten liyane ora Mustofa. Tetep aku cara nganggo pikiran wali gak seneng. Gak senengku kuwatirku iku dadi walese ngumulangku selama ini. Tidak Mustofa atau lali numpak Ferrari ngwalor ngidul lali aku kan malah apik. Malah apik perkarane aku ora dibales. Cuma aku ya ndonga muga-muga gelem ngaji meneh. Saiki malah ngegeng ning mall numpak Ferrari. Senajan itu mokal ke bayangno ora mokal. Wonge jegoten khusuk ngene terus ngono mokal gak? Tapi tetep mungkin lho pangeran. Tapi nek iso ya aja. Wis khusuk ngene kok aja Mas. Lho kan gelem tak dongakno, dongaku mandi, yakin mandi. Pokoknya aku donga sing aneh-aneh aku mandi mesti. Gelem ora gelem tak dongakno saiki. Mosok sampeyan akeh ngamini gak mandi. Lha iku pangeran nganti ata bisifatin salasin untuk melawan waswas Allah itu menyebut tiga sifatnya. Apa? Birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Terus lagi min syarril
Lho kok ambek bojo ki ngoten, nak ambek kecewa ambek bojo, ambek anak, ta ambek tangga, mesti ya diridu ngoten. Tapi anggar kula balekno, niki bojo kula. Jenengan merintahkan wa asyiruna bil ma'ruf, berarti ngapiki bojo ku perintahe jenengan. Kadang ngamuk, muring-muring perintahe setan, mergo ujung-ujunge nuruti harga diri. Tapi muamalah bil ma'ruf ku perintahe jenengan. Gusti kula dhisikno jenengan timbang perintahe nafsu. Kula mbek jenengan nuruti nafsu ya ngono. Mulang ngene iki prospeke opo, nuruti nafsu. Tapi kan kiai amatir wis ora bakal dadi wali. Wong kakan perhitungan ora bakal dadi wali. Tapi nak nuruti perintah pangeran. Allah nyifati rasul sapa rasul yaslu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab. Sifat khasi rasul mulang Quran. Nah kita itu ulama warasatul anbiya, khase hubungan nak kowe warasatul anbiya, khase kiai be umat hubungane mulang yaslu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab wal hikmah. Lha ulama be umate kok hubungane di manajemen. Umat sak menaki tak wajib ziarah selisih piro misalnya. Niku ora hubungane ulama mbek umat, paham ya? Ku pedagang. Tapi ana sing ngono ya oleh ben duwe selingan lah maksud. Nah, kapan-kapan gelem tak jak. Tapi kalau suwon, pokoknya was-was harus dilawan. Ya, was-was itu harus termasuk wedi suul khotimah iku tuh mbok lawan. Sak rewangi salat ngene, tak rewangi ibadah ngene jebule aku engko nang suul. Iku tuh mbok lawan. Wis suul khotimah lah sementara kamu tahu sujud. Karena keinginan setan itu sebetulnya hanya supaya kamu tidak nyaman dengan ibadah. Tapi kalau ketakutan suul khotimah kamu menjadikan kamu sopan sama orang lain, menjadikan kamu tawadhu, gak apa-apa. Itu berarti sangka malah malaikat. Karena ketakutan suul khotimah berakibat takzim atau sopan kepada orang lain. Itu bagus. Berarti kan tambah tawadhu. Maksudnya tambah tawadhu, aku soleh lah, ya orang mesti husnul khotimah. Akhirnya tawadhu be wong liya, itu bagus. Karena efeknya bagus, paham ya? Tapi nak terus gak nyaman dengan ibadah kamu di masa lalu karena takut tetap suul. Wah itu setan-setan namoh yakin sih. Kudu mbok lawan. Wes aku suul khotimah lah, tetap aku bangga dadi kawulane Allah. Tau ning donya sujud, tau ning donya maca tasbih, tau maca selawat ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya setan kan mikir. Tapi akhirnya nyatane suul khotimah terus gunane apa? Gunane ya aku tau sujud mbek pangeran. Sujud kok ora roh gunane, dasar setan elek. Wong ora roh gunane sujud kon. Dadi terangno apa? Mesti nak ketok terang. Lho omongan ini kan wis gua blok gedeng. Wong gunane apa kowe sujud nak akhire suul. Wong kok ora ora gunane. Sujud itu tegale ngene, gunane apa aku mangan nak terus ngising kok sunah. Kok ora takok ngono. Padha-padha akhire le sunah lho. Terus ki ape ra mangan, moh aku mangan kenapa soban ya le sunah. Gendeng to ora? Tak gendeng ora? Ya padha, wong tahu sujud kok getun suwe tanamo. Ya dong ya. Awas untuk kancanan setan. Aku sepegatan suwi kok cek akrab. Oh, aku sepegatan suwi. Kowe cek akrab gitu. Kowe cek kenal Mas, setan. Setan itu seneng godho wong khusuk lho, Mas. Sing kok rugen rapati digodhog. Gak menarik cara setan itu. Kan wis nyerempet salah deh. Wong khusuk tambah semangat. Godho wong khusuk ora kasil setan malah cari referensinya. Jadi kan aku pernah digodoh setan, mus. Kau ikut beling kau rugen. Kok setan sing godoh, kok setan TK. Mereka gak perlu naik kel. Tapi nak kau khusuk, setan itu belajar meneh. Referensi ini diwaca meneh. Tambah pinter. Padahal kau wis gak belajar mendagangan pitik, weh. Ditakdir to, itu kan lucu. Wong kok nyesal tahu sujud itu lucu tuh. Wong nyatane lucu, nyesal tahu mangane lucu. Kok nyesal rabi terus begatan ora oleh kan. Kudu seneng. Piye-piye sing dadekno kowe ra Joko tuwa bojo iku. Senajan to akhire gagah lho. Umur selawe payu rabi gagah to, gagah kan? Umpama ora bojo iku umur 35 kek lagi rabi. Berarti cah iku nulungi kowe ora dadi Joko tuwa. Senajan to akhire kita kecewa. Pokoke donya delok apike. Nah, jenengan kalau ketemu pangeran yo gaya tenan di syuting. Tahu umat Nabi mulai 2000 piro mulang kowe? 2004 di syuting ning akhirat kuweren. Cara Kanjeng Nabi jebule bak mulang umatku sawi ngono. Akhirnya disafaati. Cuma ya mau bareng disafaati ben mlebu swarga. Cek mentalamu lho. Sakmono aki anut kowe. Kudu sik do ning tubir neraka. Ora ning donya ora ning akhirat pancet ya. Pancet ngel-ngel lho maksudnya. Qala ba'du suhajudur rajuli yaghbu ila adati wa bukhluhu yubghidu ila auladi. Ya pokoknya sampai wa bukhluhu yubghiduhu
ila uladi. Bayangkan kalau kita jadi orang soleh, kemudian anak kita benci kita karena kita bakhil. Akhirnya anak kita ngidolakan orang, dan itu awal bahaya. Napa awal bahaya? Wa qala dawu sapa ba'du sulaha sebagian wong sing fusoha khairul amal di abab dunya kuma perkara istaraqqa kang memperbudak apa makhuron ing wong sing merdeka maksude memperbudak terus dadekno emoh terus akhirnya gelem ngamal wa khairul amal di abab ing amal kuma perkara istahaqqa kang jalari apa man jalari syukron ing syukur pun ya